Jangan lupa like, comment, and subscribe. Iki banyu teledong ta, Vin? Iya. Mosok akeh teledong iki. Teledonge liwat engko. Oh. Liwat. Tosek lur. Iki lho lunyu. Ya, niki lunyu. Aduh. Wis po enak e tanggit lolos e. Lah kok goblok. Seru lho lek lolos. Ya. Saiki ketena aku lur. Iki jam 5 wisan. Jam 5 sore. Jam 5 lebih lah. Lebih 10 menit kok e. Iki gak enak dalan wisan lur. Kirene iki gak enak sih dicek arek-arek. Mohon bantuannya ya. Gatel kabeh lur.